Puret kan. Lah kok kula melih to? Hah? Ayo ben wong mau wis nampa kepokan lho. Ayo ben kepokan napa? Hah? Gedang. Nembang napa niki, Mas? Langgam sing pelak, sing apik, sing seneng favoritmu apa ngono lah? Apa favoritmu apa? Angen teni mawon. Hah? Angen teni mawon. Oh, ya, pelak bom. Ayo. Gendernya nak keliru tak apa itu? Iyus nanti kau jauh jauh gender. Gak tengok. Asal lo nih tak tutup. Persis bageng matane jembar ya nih. Kurang gue melayu melayu gue kok biar. Wingi lali tak gue melayu kecer. Hehe, ora situ berarti. Ora situ. Ora situ berarti. Angkara kota Buddha Maisa Respati Mintono Eka Dwi Tri Catur Ponco Sat Sato Asto Astana Wata So Oh.
matur sembah nuwun nggih. Kula nuwun nulak salam assalamualaikum nderek Gladiwano. Dalu punika sowan wontening laladan Tundan Purwomartani Kalasan Sleman Ngayogyakarta Adiningrat. Mapan wontening pondok pesantren Nuraji sowan wontening karsanipun keluarga besar Romo Kyai Haji Gus Miftah. Alhamdulillah mengiki nimbali petruk sak rombongan matur sembahipun sanget dalam rangka akhirusanah utawa tutup tahun sebelum Ramadan. Alhamdulillah muga-muga nggone panjenengane Abah Gus Miftah ngawontenaken adicara akhirusanah menika utawi tradisi akhirusanah menika mugi-mugi pinaringan gangsar lancar mboten manggalangan setunggal punapa lan sedaya para santriwan santriwati ingkang mapan utawi ingkang sami suwita wonten ing pondok pesantren Ora Aji menika mugi-mugi tansah pinaringan sehat panjang yuswa lancar rejeki mboten katalumpen kagem Abah Gus Miftah mugi-mugi sehat selalu lancar rejeki digampangke nggone pados pangupa jiwa minangka ulama nyiaraken agami Islam wonten ing Nusa Jawa menika mugi-mugi dipun paringi lancar tebih saking rubeda kalis ing sambikala amin. Dados pendakwah ingkang estu sae sanget luhur akhlakipun luhur ngelmunipun lan jembar wawasanipun pengetahuanipun matur sembah nuwun. Dalu punika nganti waranggana cacah pira lho? 7 apa 8? 8 ora iso etungan kowe iki. Endi sing siji ora? Nggih nganti waranggonten. Cacah 8. Waranggonten ya ben wis sopan kok ya waranggonten. Cacahipun 8. 8 mriku saking laladan Gunung Kidul sedaya putra daerah Gunung Kidul. Ya mong dalem iki ya mencar-mencar ana sing ana Magelang, ana sing ana Prambanan ning ya ora apa-apa kabeh. Kabeh mono nek wis wayahe melu wong lanang ya melu wong lanang. Ya ora dadi ngopo. Aku sesuk nek wis melu wong wedok, aku gah ning gone sing wedok. Bener. Gawe omah dhewe lah ngopo melu marang wong tuwa, ya ta? Ngrekoso ora. Iki sing dono Magelang ana Prambanan iki tak kira ya tetep gawe omah dhewe, ngedeg omah. Ora ngontrak berarti. Ngekos. Oh lah ya, semoga-moga ya sehat kabeh. Para warga ing laladan Tundan Purwomartani Kalasan Sleman mriki mugi-mugi tansah pikantuk karahayon karaharjan tebi saking rubeda, lancar rezekine, sehat ragane. Ayo pancen donga iki sing apik yo guru kuwi ayo. Diwiwiti tetembangan iki mawon ana sing ngersake sambel kemangi ana sing ngersake rujak jeruk saka tangga-tangga teparoku kono. Alhamdulillah iki mau Pak Haji Her wah paring dana weweh saweran penonton kabeh diparingi arta weh luar biasa muga-muga ora lokak ning malah tambah sansaya kebak. Iki mau ku ya karo panjenengan Abah Gus Miftah diparingi 10 yuto iki mengko tak dum karo tangga teparo ana apa sama yo itu bagian dhewe-dhewe ora ki kok yo tetep tak dum ning wiyaga yo nek turah yo tak nggo tangga teparoku kono wis ben kabeh ki yo men melu ngrasake kayane awake dhewe iki yo sithik okeh yo sing penting disyukuri ora yo cukup. Monggo enten Mbak, iki mau sing krungu nyuwara Mbak Yanti. Kabeh urung nyuwara ning ya ben Mbak Yanti kok. Mbak Anggi wae ding, Mbak Anggi wae ya men urut aja dicelong-celong. Ayo Mbak. Nembang rujak jeruk, Mbak. Songo wae. Songo apa menyura, monggo terserah elu. Langsung apa dibawani? Dibawani wae. Masa arep ora suwe bapak nedole wis metu
Oh, monggo Banggi. Nono. Lambah kulot.
sapa sing kon arep kon apa pocong. Aku njaluk anu Mbak Yuku sing saiki wis rada putih. Oh iya. Sapa? Mbak Yuku patok kowe. Suwera petok rada putih to. Ah iya. Ora tau metu ya ambu. Nang omah terus kok ya. Ah iya. Lah apa maneh ora putih? Maneh guseng. Ayo Mbak Fia. Ya. Ngelmu iku. Ngelmu iku. Kase lawan kas lekase kas lan kas mati. Makase kas entosani kok ora. Heeh, lekase lawan kas. Ben tegese kas nya sani setia budaya ujan ngaco ke aku tenan ben kok iki ngetes kok ngaco ke. Eh, ini wiyogo, ini jandora. Ando budak nana ini. Mengacaukan, wiyogo, ini pikirannya Masya Allah. Kupingnya masalah dana ngisor tadi. Kupingnya lo astagfirullah. Dana ngisor tadi. Setia budya pangagese durang koro. Mas yo ben janji kopen aja lalen pamrih suko yo gaten sajae rebeli kuci pamrih rujak jeruk wis diaturke truk. Ha iya. Ki diurutke wae. Apa saka Mbak Anggi? Iya. Ayo ngadeg, Mbak. Jumeneng, Mbak. Iki nembang langgam sing kepuenak. Iya. Ayo, rasa sepati wis ya ini. Wis puret, Mbak. Lah kok kula meneh to? Hah? Ayo ben wong mau wis nampa kepokan. Ayo ben kepokan napa? Hah, gedang. Nembang napa niki, Mas? Langgam sing pelok, sing apik, sing seneng favoritmu apa ngono lah. Apa favoritmu apa? Angenteni mawon. Hah? Angenteni mawon. Ya, pelok bom, ayo. Gendere nek kleru tak paidu. Iya wis. Nanti kaya iso cong gender. Ngeteng. Asalone tak tutup. Persis bagong matane jembar ya. Matamu wireng. Ayo. Langsung mawon Mbak Anggi. No. Karyaki Haji Mantep Sudarjono almarhum. Ya, ya. Aku ngenteni Oh,
ya pon kepareng nembang ya ki mau ya ana WA tru apa saya tak bukae ya saking Pak Prawito Utomo M transfer berhasil 23022422131212 jam ke rekening tujuan BRI bla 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 nominal transfer edian piro 300 juta weh 300.000 dengreng wae mataku lamur aja 300 juta tuku mobil aja wis engko ya didom ya tangga teparo ya sing iki tok nek liyane didom rata ngono lho sing iki tok ngono lho aku kok arep rewang arep tak ngono kok kaya kanca-kanca te ora ya cah ya men do seneng le rewang ki men do semangat ha iya arep ngliar-ngliar bak piye ha iya wis surut mau Mbak Anggi ya saiki Mbak Yanti ya ya Mbak maju Mbak ayo iki suarane malih ora wingi jare isi sida apa ora mbuh sida orang gue melayu gue kok biar wingi lali tak gue melayu ya kecer orang sida berarti orang sida berarti aja deletek ya ah nembang apa Mbak Yanti sing sakarepmu sing gayeng sing seraginan genti apa iki kadung tresna kuwi kadung tresna ninggal katresnan ya bar iki kadung tresna ya ora apa-apa nah ayo Mbak Yanti suarane lama ayo Mas Kimpul ayo Mas ublak utak Mas Yeah.
aja. Ayo. Aja lali bawa. Matur nuwun. Iya, Reng. Iki nek gentenan mbakne kan. Ya. Aro Mas Galuh ayo ngadeg wong loro. Nyanyi apa? Mister Mendem. Oh ya. Karya almarhum Cak Diken. Ah iya, bener. Kudu diuri-uri le. Lagu lawas ki diulik kabeh. Oh iya, iki urung sepira iki age siji loro. Iya. Ayo lo ngadeg Mas Galuh. Nyelendrem kaya nabuh demung. Ngadeg nih. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Anakku wedok dadi assalamualaikum. Anake wedok anggere WC malah medhiene kok. Sinten anakmu? Nggih. Nggur WC malah mripate. Ah jumlah kliwon nih Mas, Pak. Ah iya, atur kulino melek wengi dadi ya mendonong terus. Berarti wingit. Wingit anake. Sengker, angker. Wah, ngati-ati sok bojone anakmu ngati-ati kon ngati-ati. Nggih. Kuwi wingit tenan kuwi. Senggol bacok. Ah. Bacok kaya bapakne ta. Menempi-nempi nggih Mas nggih. Nggih. Suwe ra ketemu kanca-kanca ki mau nempi-nempi. Monggo. Heeh.
beran ora tak anggap pentingan nabu juara ojo namuni nuturi kaya kiai ditongke wae yang mendemplak peser dewe yo seneng Yeah.
ini kan. Iya. Iya. Ini mau apa? Si siapa mbak? Mbak Andungi mbak ini kan ini siapa tadi? Iya. Oh yang berat mau. Iya. Iya. Ayo ngadeng mbak Pia. Nyanyi sing selindro genti mau wis pelok. Selindro sambel kemangi. Apal kok kono kok. Gawe ana ning ngalas kok. Iya. Wis ana ning. Putih kaya ngene kok ning ngalas. Ora marep rene. Ora marep. Samuntur, samuntur. Oh. Oh ya sing ireng, Ding. Ora ya iki penek keclorot lampu ya, Le. Oh iya wae. Kontras. Stoking kuwi tak copot iki, Le. Oh iya. Ya wes. Nek nang kamar mandi dicepot kok ndak teles ngrekok. Oh iya, tenang wae, engko mosok ngecepoh. Ah iya. Nanti brusang. Eh yo meneh. Sopo kuwi mosok ngomong? Juang. Kimpul mesti. Oh to. Tak putus lho pol nek kok ngono kuwi. Ngono. Oh, pancen kuwi provokator. Kimpul kimpul kuwi kena fitnah dajal. Ketoke kudu mondok ning kene Mas. Nah, kandane kok ben aji tenan. Iya. Mergo kuwi wis ora kimpul kuwi. Ayo Mbak Via. Ayo Mas Kimpul. Sesuk-esuk. Kewalik-walik ya men kok. Sekian meras, aku lupa.
Wis ana setengah telu kurang petang menit. Ya ora apa-apa. Ki mau ana pamundutan garwane wong liya ki dipinangkane sasi ngarep. Ya ora apa-apa. Ki wektune ora kena suwe-suwe mergo ki mengko aja nganti nabrak adzan subuh ki mengko awake dhewe salat subuh berjamaah. Oh ya. Ku coba menungso siji kae. Sapa sing ora supit? Rak yo rumong sono. Ayo. Ayo, ayo sowan Bapak Semar yo rek yo. Ayo, ayo sowan Bapak Semar kandhani kok. Ya. Kowe iki. Nah, ya ora apa-apa. Ya. Jane. Jane taloko ngati langit. Oh.
Wong permoro re mangos wong yo ngambrang. Kate karena nengas wose yang neng marako malatku to mereng sang kondo wastrat mojo long-long lalu angulat suryo mangrangsang wayah wis gandeng abe wis podo sarujuk waktu dina iki ayo tak kandi sowan Pak Kyai sarujuk teman cilik iya kulo sarujuk sarujuk wis sarujuk abe ya wis ayo monggo kulo diraken monggo agar kulo diraken agar ayo wis budal alon-alon tangga pola mandawa miyoko molong soong ee